Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engko ngaos surat Al-Qiyamah ayat terakhir 26, 27, 36 ngantos 40 sing terakhir ini Al-Qiyamah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayahsabul insanu an yutraka sudah. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Apa menungso ngira yen dheweke bakal ditinggal anggur-angguran tanpa ana taklif. Menungso iku asale rak ya namung mani kang disokake ana ing telanaan to. Summa kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu zawjainil dzakara wal unsa. Nuli anane mani mau dadi getih. Nuli ya saking getih kuwi kedadiane menungso. Nuli Allah Ta'ala nyampurnakake anggota badane menungso mau. Faja'ala minhu zawjaini dzakara wal unsa alaysa dzalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Nuli Allah Ta'ala andadekake saking mani kang dadi getih mau arupa rong werna saking jenis menungso lanang lan wadon. Apa zat kang kuwasa nggawe sembarang kalir iku ora kuwasa nguripake wong-wong kang wis mati? Jawabe, ya mesti bisa lan kuwasa. Faedatun den ceritanake ana ing hadis Kanjeng Nabi iku rikala maca surat Al-Qiyamah ana ing akhire maos subhanakallahumma bala. Rahul Abu Dawud wal Hakim. Kados mekaten riwayatipun Al-Qiyamah surat terakhir. Mugi-mugi bermanfaat. Sampun kesupen subscribe. Matur nuwun, barakallah.